Ya no, karena aku ki yo duwe usaha. Usaha. Warung. Wau tu. Oh, usaha. Usaha apa? Pengusaha, kepiye carane golek butuh iso nggo pipil. Tak kira duwe usaha apa lho. Ya, warung bakmi Mister Anu. Warung bakmi Mister Anu bertempatkan di lokasi sangajengipun kantor JNE Wonosari Gunung Kidul Budekan. Lah, Budekan di depan kantor JNE Budekan. Pokoknya nek saka arah Etan ya sak urunge sebelum Bang Ju. Kiri jalan. Iya. Seniman yang hadir. Yang hadir itu diskon nanti, biasanya 20%. Harga 20.000 menjadi 35. Oh, diskon 20% kok. Rego 20 iki lho paling ora ya dadi memanfaatke kanca iki ngono. Oh, jeng. Kanca iki nek ora tak manfaatke nggon kuine malah gur. Anu, nek ora ngandel tak ana Vera. Bakmi kuwi enak ora, Bang? Vera. Bakmine Mister Anu. Iya. Tolong di zoom. Bakmi Jawa Mister Anu. Wes ora enak, larang, nggone membres. Tidak memuaskan pelayanan. Aku mampir bola-bali lo tau di gratis. Iki piye dengan semboyan ora enak gur mendemi ya. Anu Mas sisan suten Mas. Tur pitike colongan Mas biasa. Iki piye iklan lho. Yo iklan. Tenanan lah kok bakmi jare Mister Anu ora enak gur mendemi. Iya lah Vera. Soale Vera rasa ngono. Buti itu. Juragane. Ah jan kok sampe kontur lho. Jadi dari akan segun kondor butuh itu mau kirain sami pinangki. Tatan sakroning ati megang. Tatan sakroning.